Oh. So. RK. Garwaning wong liya. Ayo yo. Ayo tang digayang. Ayo. Tasih sesarengan kali campur sari cas cah asli Suryo. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi sing tak anti aku ora bakal lali omong asli ramu bepujan ing ati. Monggo Bapak Haji itu gimana? Mas Marno. Tak gandenge Mas Kepio. Oke Mas Marno. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno ning nyatane mung mbok gawe lara. Pakurmatan pemuden kula pinusuh kula Bapak Iya mugi Ibu Wakiyem. Derek dono santen. Pak Di kula niki. Hae lho. Nggih, derek dono santen nggih. Kula tenggo nggih Bu Di. Tenggo mengke nggih Pak nggih. Saestu kula tenggo Bu Di, Pak Di. Ning opo sliramu teko tinggal aku kaya tanpa kuno atiku. Doyan Mas Marno, Mas Pur. Bapak RW lagune napa mangga? Oke. Mangga mriki disuketi. Pak Pur mangga Pak Pur. Pak Pur, ayo Pak Pur. Ayo Mas. Mangga derek suko pari suko. Pasukan batik ayo ora apa-apa. Oke yo. Rewange karo kon nyanyi nggih. Nggih, Mbak Pur ditenggo lho Mbak Pur. Ayo. Sliramu ing sak tresnane Rino wengi sing tak anti-anti aku ora bakal lali emong sliramu bepujan ing ati.
bablas kenapa? Sakit Loro hati ati dua. loro. Bapur pripun bapur wong Mengke hae kok ya dereng mapak sing metu dene lho. di cancel riyen nggih. Oke, siap. Ayo. Loro ati loro. Loro ati loro. Mundur saking Mas Marno nggih. Nggih, oke, monggo. Ning apa So. siramu teko tinggal aku kaya tanpa kuno masih atiku kerang-kerang Monggo Bapak Haji, Bapak Haji. Loro ati loro. Ayo Mas. Ayo Bosku, Bapak. Monggo Mas Marno loro ati loro nih. Bosku, ayo lho Bosku. Karek jumeneng, monggo. Monggo. Yo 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 yo. Cas entertain. Kurang opo. Kurang opo aku iki dadi wan. Kurang dhuwur ati. Aku iki gone tresno. Monggo jumeneng Mas Pur, jumeneng monggo. Monggo. Sliramu Monggo, monggo. larani ati. Ati Monggo, Mas Marno, Mas Pur. wis Jumeneng, monggo. Ayo bosku, ini babor, ayo. Bawa Zainal monggo. Ayo Mas, ayo monggo. Wis milih tresno apa dhewe. Wis milih dadi bojoku apa Atur mata, nggih. Matur sembah nuwun, monggo. Bapak langsung sedikit, monggo. Rasa tresno sliramu rapi sonjogo. Wis milih aku apa dhewe Mbak Yati. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali jogawe kelandeng rasa. Rasa tresno Tresno sliramu ora bisa apa asik. Monggo Bapak RW. Bapak Haji. Haji Rasa tresno sliramu rapi sonjogo. tak suwun. Doan. Asik, monggo dini-dini. Monggo bareng jumeneng. Keman iki. Ayo Mas. Monggo Bapak Yanto, Bapak Haji. Sopo sawangan Bisa Mas. Mas.
Sugiarto, Bapak Ketua Panitia, Mas Warti. Bapak Aris kemarin saya takut lali janjine. Paguyuban Ikaja. Oh injih. Ikatan. Ayo monggo. Terus ke Pak Yano. Ikatan Keluarga Jati Batur Jakarta. Sejabodetabek. Oh injih. Salam tebang Bapak. Mangane nggih sampean nek pokoke Nek Mbak Pitayus kenal banget. Oh. Napa nggih? Mbak Yati, Amel. Apa Fit apa biasane nek Bali disangoni Fit? Hah? Apa biasane nek Bali disangoni? Urung. Jujur. Urung rumangsa. Jujur. Janjane kowe nang gelagakku saja nyupriyati hatiku sujono Titip tresno. kowe kencan karo priya liya.
angel lagi. Ngene lho, Mas. Langkah Aku aku. ahoke kok ora gelem ngat. Oh, Pak. Masnya toh? Balbasken apa Pak? Dikai gubuk asmara iki. Oh, bar iki bablut asmara. Nggih. Pamujiku Matur sebandun Mas Pur nggih. Matur sebandun Mas Marno nggih. Gubuk asmara nggih. Kula kancani Pak Yana nggih. Paneng kok. Iya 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 Allah. Iya iya iya. Masuk. Yen lewat aku kelingan. Gubuk kae. Gubuk kae. Iya iya iya. Nek jagat Bapak tulisan warna abang ondo isih prawan. ayo dicuetin. Oke keluarga aku bapak besan mbak pilih dedek suket sarang-sarang monggo keluarga aku bapak besan dimatang nyekun bapak Pak Ino di Ibu Serati monggo gubuk kae lepas seto awayah awangi si iklan fit Pripun? anak woro-woro sekedap nggih Pak Yana nggih nggih tak buka sik 500.000 ora apa-apa Enje. Monggo. di akeh-akeh oh enggak biasa korupsi tay dari Pak Matik ngersakaken lelagon kedanan kalih ronggeng gunung Enje. Ronggeng gunung. Ronggeng gunung. kedanan ronggeng gunung Pak Matik oh saka Sragen iki Fit Oh, injih. Parang beksa Pak Matik kula tunggu nggih Ning sadare engko ti lanjut rondo kempling sik Mas. nggih mboten napa-napa nggih sakderengipun kedanan ronggeng gunung mengke taksih teng wingking niki mengke Pak Yana nek wis ngadeg nek kon Kadung. angel sajake jamune kuat niki Pak Haji pandenge nek pun ngadeg nek kon anu angel Kan lungguh angel. nggih nggih mangga Monggo. caketan Cetaten sadroning ati Katan luntur saya Dimitri rondo kempling nggih taksih Pak Yana Aku kowe dadi monggo Mas Kadiman adine dikancani Bapak Ansori Pakurmatan Bapak Haji monggo Bapak Haji
Mas Dodo monggo. Bablas Once kena Mas Juragan Dodo. Matraman lagune tambah napa niki? Oleh ho. Napa? Mas Kolis napa Mas Kolis? Tinggal kastresnan nggih. nggih. Nggih lagu. Pati gede pabriye karepe rulo atine aku ora Rum ke gunung. Yo tak Oje.
Bapak Loso. Tua gapat. Kurang semangat. Sekali lagi ya, satu kali lagi. Bapak ya ora. Lansir kuning gedhe nemu kireng kulite ronggeng ayu eseme pait matu ageleng abangkung malangkung ngembang abangkung ring maneh ngresepake sak sulahe dang dang tak tua gapat. Ayo Mbak Pita. Lewung. Pakurmatan dumateng nggihipun Mas Didi nggih, Mas Didi Pasar Kemis. Monggo Mas Didi. Oke, monggo basa. Bisa. Adati lewung atiku nalikane kepisan ketemu wong ayu jadol lagu nggodha ati rinten siang dalu monggo mbak Loso Sutimin. Bapak Matur Loso, nuwun derek Suko Parisito. nggih. Juga Bose Ciki di sana, Mas. Semua niki Bose Ciki niki Mas Didi dereng Mas Jumeneng. Didi. Monggo kepareng nggih, Jumeneng. Semonggo Mas Didi. Ugi ini ada 2 buah atensi saking sesepuh kula Bapak Haji Tugiman kersakaken lagon Tembang Oh, kangen tembang. niku tembang. Tembang nggih, nggih. kalian gelang. Nggih tembang kangen Alung. kalih gelang kalung matur sembah nuwun. Nggih, Insyaallah nika siap. Bapak Haji Tugiman badhe nderek ngregengaken. Pak Ngatimin Siung. Nggih. Bapak Haji Mo. Pak Haji Mo, nggih. Oh, Pak Ngatimin nggih. Siung, Bapak Haji Mo kepareng jumeneng monggo. Mas Didi monggo. Sabdo Pandita Ratu ning sliramu ana ing sisiku mugi
wayah wengi udan krimis ra wis Asik. banyu kantu metes kegenggan gunange Pit. wong Kejeron nih. tresnane tega ninggal ate aku Mugi berkah barokah Bapak Haji Tukiman jroning uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah tutut aku rasa kang tak Patungnya Ibu keluarga Agung Bobo Paino sekalian Ibu monggo Mas Uci ya lagu lagi lewat tembang Monggo monggo dari kok bisa dadi tombol Anjir, siap. Bangsong ya, Mas, ya? tombol Bangsong. kangen iki nandang muyo rino wengi Bapak nggak joget? Sampun. Terima tersembah nuwun. lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku ning sliramu ora bakal ilang dibablaske gelang kalung Lho, mengke dilanjutke santru dua Mas. Ampun. Ayo Mbak Yanti. Ateko. Bobo hey. Gelang kalung sing apa Mbak Yanti. Angel ngake jane semono. Nalika Bapak Haji Tukiman nggih. Tresno aku nganti kelingan Bapak Haji taksib sadar insyaallah. Apa sliramu ra ketun omong rekoso urip ana guna ku ngasusah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi Pak Haji Parmo sebelah pundi nggih Pak Haji Parmo. niki rok Pak Haji Parmo ditenggo nggih Pak Haji Parmo. nggih sekedap Nduk sinten Mas Rio ditenggo. nggih sik ya nggih niki wonten atensi malih Jangan koro. saking juragane Ciki saking Sibar. Pasar Kemis Oh, nggih. Mas Didik ngersakaken lagon Mas Didi tunggal. kang pundi to Mas Pos penasaran paling aku ki. ganteng niku. Ayo, Niku ya. nggih, Oh, parah nih. Nggih bar gelang kalung ki diaturi mriki nggih. Yuki Bapak Haji Parmo Gi Mas Setro. Mas Setro Ciki nggih, Mas Setro Ciki nggih. Mas Eko Ciki ngersakaken lagon Mas Setro Ciki saking Sunter menika mengke ugi nderek. Dono Swantun. Nggih. Paling Juga jemen niki. niki. Niki mengke insyaallah Nggih. Pak calon Haji Oh, Didik. nggih.
Insyaallah Masih, Om. pantun. Jangan koro. Rapiso nyewiji wiwit Monggo Mas Tabrak. bagus sing tak pikir-pikir Mas Tri. Apa sih ya, Dek ya? berarti Mas giliran Tri. oh iya Haji Parmo ayo yo ayo yo ayo yo ayo yo ayo yo ayo yo Ayo Mbak Nini. Mbak Nini ayo Mbak Nini Wong ayu sing tak tresnani. Rena wengi mong nyimpi-nyimpi. Aku ora bisa lali. Mong sliramu pepujan ning ati. Kadang sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku Pak Haji ayo rino wengi pangsane arep-arep sok kapan kalimu Haji Sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepedhot tresno nanging ati kumbang gawe lara Pak Haji hae lho. jane hae iki nek wong wedi Ah, hae kenapa kok hae? wedi ki piye ceritane Ora usah wedi, Pak, kan udah jauh Ora usah tadi. wedi, Mas. Ora usah. Yuk, bentur iki. Pak Haji, iya bener Pak Haji. Neng apa sliramu tega tinggal aku. Sopo sing ninggal to jane? Tanpa dosa. Atiku Oke, Pakurmatan Bandung Bobong Adiman, Mas Marsono, Mas Ateng nggih. Mangke wonten request angkleng nggih. Mangke sak sapunipun Pak Haji nggih. Aja mung nyotang-nyotenge to Mbak Rene lho. Wong ayu sing tak tresnani. Rena wengi mong tak impi-impi.
kadang. Ora ning opo sliramu tega ninggal aku terus Mas kaya tanpa gunung atiku kerontong Bablase kangen ning ati Mas Landa. mesti kula nyuwun ngapura pagi parmo ayo Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Dowong ayo bebojanku ati susah mong kangen sliramu asik Masuk Pak Ji. Dawang bagus pepujanku ora beda rasane atiku Pak Ji. apa sih Lumrah ora bisa turu Pak Ji. Wawayanganmu reridune atiku. Kene go 50 lho. Ayo Mas. Rina kita ini ku kowe bali rasa kangen ora bisa mari lamun sira kang bisa nambani Mosok ya apus-apus ya? Bablaske apa? Sing jumbo Bablaske apa? garwane wong liya kangene ati terus Katanya anu apa? enggak sakit Apa? hati yang kedua katanya. Apa loro ati loro? Iya. Lah wong kangene ati kok langsung loro ati lho. Biasane wis tahu. Kok ngono? Keploke kok ngono to? Aja Remuk-remuk Mas Yum. aja semalam ayo tresnaku iki ora bakal layu. Kanca macul. Kanca macul. Ora suwe aku ngerti bisa sumane ana ing sisi. Ayo yo sakit Pak hati Kemat, dua. monggo Pak Kemat.
Jare ini kayaknya Mas Yongnya njaluk loro asmara iki. Oh lara asmara. Ya betul masa sakit hati dua ya ora Ayo masuk. lara asmara bariki. Loro ati loro. Oh, kayak gitu. Oh iya. Mbak belum. Punya belum Penting habis. milih Belum dhewe. habis. Ayo belum habis. Sudah capek. Oh, udah capek. Ihihihihi. Ayo terus ke. Aja sumelang wong bakal tresnaku iki ora bakal lali ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisihmu. Mbak ayo sini Mbak Mbak Yati loyo. Mbak Yati loyo. Kaselan kuwi lho. Ora Mbak Pak Haji, ayo dong Pak Haji. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu heneng kono kae kawan-kawan angel dilaleni. Bengawan Solo, aduh wong Ayo, ayo. orang bakal Iya ayo, iya ayo. aliku kaya ngenteni sliramu. Pasti tansah amarana. Dadi sono usatana roes Pak Haji hae lho ya. Wong enek ngger wong loro kok hae. Iya. Anjir, masa wong gur loro wae. Loro ki sangune oke Wong Pak. loro ya kudu loro no. Loro. Jenengan sing kalih Pak Haji. Ya, loro. Jenengan sing kalih Pak Haji. Cicing gas. Ora enek engko bengi bubar. Nah niku. Bubar. Nggih. Enek kan cicing gas. Cicing gas. Bubar kita magrib kita. Tekan magrib gek ndang lho. Wis ketok lho. Mbak Yati iki kok nek teko omah gembreneng kok. Mas Yung kok. Go, pilih aku kasih. tekan mah gembreng iki lho, Mas, kayak siji tok ngono. Mas Mas Yung kok pilih kasih. Loh, pilih kasih lho, aku nggak setia lho sama kamu. Karo Pak Parmo lho. Monggo.